kuwate ngeprank Febriane rek. Arek e saiki ning jopo? Ket mawis tak cuekin. Ayo rek, prank dimulai. Tak kira urip ambek kowe seneng kok. Eh cocotmu aku petang nyusahne su. Piye Andre? Loh tapi nyatane yo prank ne. Eh sing ngeprank kowe iki sapa, Feb? Anjene aku... Emang aku tau njaluk duit kowe. Ora iki. Tau njaluk tulung kowe. Ora. Lah yo, aku iso golek duit dhewe kok. Nyusahne nyapa? Lah kok mau nyusahne? Piye? Lah tak kira ora pambek kowe iki seneng. Lah emang kowe tau menderita karo aku? Heh, kowe ning dine iki tak turuti lho, Le. Menderita salon dolan Banyuwangi ping pindho. Menderita lek gak mbek kowe selawase. Bajingan. Cah randu tek.